وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Inna sak temen ingsun Allah iku auhena iku paring wahyu ingsun ilaika maring sira Muhammad. Kama auhena kaya oleh paring wahyu ingsun ila Nuhin maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku awalu rasulin bu isa fil ardi. Jadi rata-rata ulama ndarani awalu rusul Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam niku mboten gadah umat, umate namung anake niku. Mulane dimulai kama auhena napa? Ila Nuhin. Pertama rasul itu Nuh. Wa nabiyina lan pira-pira nabi mibasi sausin Nuh. Wa aukhena. Wa kama aukhena. Lan wahyu ning kowe Muhammad iki kaya oleh ngekeki wahyu ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim. Wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq. Wa Yaqub lan Yaqub. Wal asbat lan pira-pira turunane Yaqub. Ini sing dadi Yahudi sakniki Bani Yakub niku. Sakniki dadi Yahudi Nasrani niku. Wa Isa lan Isa wa Ayyub lan Ayyub wa Yunus lan Yunus wa Harun lan Harun wa Sulaiman lan Sulaiman. Fa atena lan paring ingsun Daud ing Nabi Daud Zaburan ing kitab Zabur. Wa rusulan qad qasasnahum alai kaming qablu wa rusulan lam naqsusum alai. Wa rusulan lan ing pira-pira rusul. Qad qasasna teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Wa rusulan lan ingsun ngutus ing pira-pira rusul. Qad qasasna kang teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Mingkoblu saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing wis tak sebut ngene iku golongane Ibrahim Ismail Ishaq. Wa rusulan lan pira-pira rusul lam naqsushum kang ora crita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Iku lho wae sarah iki. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali jazab. Niku lho wae sarah iki. Ruya den riwayat Anahu Ta'ala iku baca. Iku ngutus sapa Allah saman ya ta'ala fi nabiyin ing 8000 nabi. Dadi nabi niku jumlahe 8000. Arba'atu alafin utawi sing 4000 iku min Bani Israil sange Bani Israil. Nggih. Dadi 8000 sing 4000 sanga Bani napa? Israil. Bani Israil mboten Israil arir saron. Anake Nabi Yakub niku jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dadi mboten Israil. Soal golongane Saron, golongane Jitak Rabin. Nggih. Wa arba'u alafin lan 4000 min sairin nasang sekarine manusa. Mane terus wonten tiyang darani Aristoteles ku nabi. Oleh darani Plato ya napa? Nabi. Jadi pancen dadi Allah itu ngutus rusul itu sebagian diceritakno ning kowe Muhammad, sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten hasru, ndak dibatasi gitu. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten wa rasulang qad qasasnahum alika min qablu wa rusulan lam naqsusum alaihi. Sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8000. 8000 sing 4000 kebani. Dadi mulai riyen nggih ngoten niku, mesti ana mitos kaya wali abdal jumlah 40 sing 20 iku wong Bani Israil sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi nggih, wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Wali nggih ngoten mulai riyen sunai pangeran ada wali sing ma'ruf. Kados Abdul Qadir, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Ali Al-Khawas, terus Syekh Sinten Al-Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini sing paling populer jenenge Uwais Al-Qarni. Kalau kondo Mbak Rumanto rasa bakas gempa, mari gak syukur. Kalau mau kemangan teng kota gede balik mana, kalau telepon Rumanto. Neng kene wae pacaran agak main gitar desa guyu.
Lah putih Gus. Nah iya sing nglalekno penderitaan mbek maksiat iso guyu ke mbek ngaji iso guyu dosa. Sing nglalekno musibah mbek pacaran mbek main gitar iso guyu ke mbek ngaji iso guyu ke dosa ya. Nggih. Kita ini kan kula melane wau kondo masjid kula mertamu seprapat jam. Pokoknya ayat Quran cekel iki intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam wong saleh di kelebihan wa tarjuna minallah malah. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ya contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang bikin masjid susah cari sumbangan. Kadang diwodo wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo diwodo wong. Gawe komunitas ngrengrut wong ayu sing gelem dadi WTS ya kangelan. Nggih mboten. Nggih bangunane ya padha kaya masjid ya kangelan. Ya kadang dinyak wong kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihannya bangun masjid wa tarjuna minallah malah yarjun. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan wa tarjuna minallah. Kita dirojak ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja ya untuk menetralisir satu bencana. Entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam kan kabeh terdiri pengiran khairihi wa syarrihi minallah. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional ini fenomena alam biasa. Yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga enggak ada artinya, tidak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Daripada eling terus tinggal ngombe sidik-sidik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lah wong Islam di keunggulan wa tarjuna minallah malah ya. Mesti ana gempa ku begini ruwet. Dari betul Pak kok sepi. Ana kelidu kayu. Jadi ini kok ya. Jadi jenengan ku deling. Jadi kita kudu nglakoni tenan aja iku. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah yarjun. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun itu asbabun nuzul niku para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh be Nabi ya Rasulullah kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas. Terus dari Allah, apa wong kafir ya ora ngerasa disakiti. Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gak ada problem. Niku rata-rata ulama darani al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi kok ilmu tafsir itu niku nggih. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dibuat pegangan itu umumul lafzi. Lafaz yang umum. Artinya apa? Ada harus terkait perang. Misalnya jenengan nggih jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasi ya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Nggih betul. Cari bahannya juga tidak gampang, nggih betul. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap wa tarjuna minallah napa? Malah ya. Paham ya? Jadi ini prinsip. Mane kalau dik dalu kula ape film sinau hikam. Dari sing aran hikam ngendikan jika kamu taat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin nek Allah nampa, iku sing dikersakno pangeran. Kowe ngendikan Allah fadkuru ala Allah. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang nasu syukur. Ini kula peringatkan dalam suasana kayak ini kula peringatkan. Jadi kula nanti mau setengah ikhya mental bisi iblis. Jadi termasuk godane iblis, talbisi iblis. Dari santri itu kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditekdir tahu beda rada pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter. Ketika menyesali diekstrimkan. Sehingga dekne kunut min rahmatillah, putus asa sama rahmate Allah. Sawangane dunya wis selesai.
Padahal dia tiap hari ditakdir sholat sampai puluhan tahun, ditakdir meninggalkan maksiat sampai puluhan tahun. Tapi hanya karena salah sitok, pernah kepleset sekali, dia sering menyesal, sangat menyesal. Sering menyesali setan pinter, sampai dijerumuskan sampai al-qunut min rahmatillah. Putus asa sang rahmate. Wes ngono di ekstremal pisan mbek setan. Waduh aku mau maksiat barang lha opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa di ekstremal ngeten sesuai metu nakale. Nak model Rumanto metu nakale. Mari jenengan narani haram, mari jenengan haram nembe ora usah. Jadi mulai jagal hukumnya pengiran. Wong blodor kuwi nak jenengan haram nembe ora usah. Jadi protes akhirnya kan. Gimana? Akhirnya protes ke hukum. Kata saat ini, semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ya. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah, istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok. Ngerasa salah terus istighfar. Enggak usah nyesal. Mereka nak nyesal sesuai ngene perasaan. Enggak kok dilarang barang. Merasa dilarang ngono enak. Yang tanpa itu enggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa enggak bisa. Enggak bisa hidup. Nah itu mulai tentang hukum Allah. Nah Allah itu tidak suka kayak itu. Allah itu paling seneng. Wa akharuna atarufu bi dzunubihim qalatu amalan sholihah wa akharuna apa? Sayyi'ah. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan tidak soleh, iku kon ngakui tarufu bi dzunub, kon ngaku salah. Nanti ngaku salah mboten khilah. Nggih mboten khilah, ora direkayasa. Mergawe mboten mesti maksiat semuji. Sampeyan mergawe sing setengah modern mesti sekretaris sing wedok, mesti ayu. Ngono setengah modern ekonomi mesti ngelibatkan perbankan, nggih mboten. Nek sing mergawe model melarat bakul pitik apa setengah bodoni, wong kulak rong dibayari didol meneh. Wis ngono cerita. Jenengan 4.000 kok nyang, wingi dinyang wong 5.000. Jadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Cek dalam dunia politik, cek ekonomi mesti fatwa agama dianggap problem. Soal politik cek wong PKB, cek wong P3 lah masih partai Islam. Ampun aja bodoni nek politik. Mboten dadi politik, mboten bodoni kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Nah nek ngono sampean setan menang. Karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah pangeran luwih seneng melanggar lah kok aku ini salah. Terus istighfar wis, gak usah merasakno temen-temen. Mergo nek merasakno temen-temen malah dadine protes. Nggih, protes. Mergo nganggep agama ini problem. Ini kula tak cerita, ini mumpung kula eling. Jadi kula terusno niki mboten niat fatwa mboten, tapi wajib sampean. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro pas Sabtu. Kula cerita ngoten. Tobat cara fikih ini sing nate ngaji fikih kados madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Dadi cara fikih nek wong salah kan tobaté nadem, kon ngrasa gedhe. Bariku berjanji tidak mengulang. Nggih. Terus ketiga memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor 1 gedhe. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmune tiyang-tiyang mukasafah mboten. Malah cara hikam pertama ngarang kitab min alamatil i'timad alal amal nuksonur ja inda wujudis zalal. Alamate kowe percaya mbek amalem, kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning pengira. Digamane wong saleh kok Mustofa kok bar maksiat, sawangane iku ape rojak ning pengiran gak sah. Aku bar maksiat koyo ada kok pengiran iku nuksonur rojak inda wujudis zalal. Nah cara tasawuf boten. Ketika kamu salah, itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat ngerasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, nah Allah itu Al-Khaliq. Mungkin sampean paham, sesuai mungkin paham. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan Al-Abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Gini ku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta napa kholaq. Ini eling-eling. Ngerasa abdiyah, ya Allah. Tiada Tuhan selain Engkau. Kholaq tani jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat, mergo barono. Dadi resiko kula ana kadang bedigasan. Cara ana ampun. Mulane Sayyidul Istighfar nifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul Istighfar
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono kadung bediga kadung ngono. Khalaqtani. Terus wa ana abduka. Kula kawulane jenengan. Oh, dibalekno kawula. Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing pengen. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujug mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi sekeliru terus. Pas taat ujug, pas maksiat gampang putus. Lah nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdiyah, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut pangeran ganjaran. Ya iku cara tasawuf ikhlas. Mergo cara hikam wong ora ikhlas iku lucu. Iku kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilaika. Kowe kok njuk opah mbek wong sing ngekeki hadiah kowe. Misale Ruhin tak kek 10 juta, tak kon nganggo mergawe. Ndekne buati, bareng buati nuntut kula. Gus aku opahi. Lucu mboten? Lucu. Wong Islam ki ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike pangeran, nggih mboten. Iso zakat taufike pangeran. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng wis salat nuntut di swarga. Kowe jenenge kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilai. Piye kowe kok yo opah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho iki. Dadi njaluk opah mbek wong sing ngekek hadiahku. Sampeyan kan yakin iso salat, iso ngamal apik karena Allah. Lah nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berat kan? Baru sampeyan yo opah. Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus. Pas taat ya ikhlas ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus asa. Nggih. Mulane terusane sebuti sampeyan apal donga Sayyidul Istighfar wa ana apa? Ana abduka wa ana al-ahdika wa jika mas tato tu. Kula niku sesuai perjanjian mbek jenengan. Mas tato tu selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengin tobat bener sing kaya Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakoni. Muga bermaksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki salat 5 waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki salat 5 waktu. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ya Allah, saya kembali kepada Engkau nggawa nikmatin jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam, tapi kula sowan nggih nggawa dosa jenengan, dosa kalian jenengan. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Dadi kena ndonga ana gempa ngoten. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Dadi jujur, iku jenenge jujur. Dadi abu laka bi nikmatika alai. Saya tetap kembali pada Engkau nggawa nikmati jenengan. Meskipun jujur wa abu bidam. Tapi ya dosa barang Gusti ngono iso. Daripada getun terus putus asa ini masalahnya kan putus asa gue elek gitu loh. Masalahnya kan putus asa gue elek. Ya, saiki lek gempa turu butuh nyali. Lagi nane turu keluwen puluhan tahun. Saiki turu sak jam butuh nyali. Dari yang turu puluhan tahun keluwen. Wah, subuh turu meneh. Sumpek ora kerja ora duit turu meneh. Kayemen yo turu meneh. Di wong terlalu ayem yo turunan, terlalu susah ora ana sing didelok yo turu. Saiki turu kudu bernyali. Dadi kudu jujur dong. Nah iki saiki wis paham to sampean kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku mergo jujur Sayyidul Istighfar malah darani Sayyidul Istighfar. Dari Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan pun kadung gawe kula. Dadi khalaqta iku fi'il madhi. Cara Jawa wis kadung damel kula. Resikone sono ya bedhesan barang. Tapi tetep wa ana abduka kula kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa jika mustataq. Selagi saya mampu kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah wong kudu jujur. Abu ulaka bi nikmatika alai. Kula tetep sering betul nikmate jeneng. Nah ini yang penting. Tetap krasa untuk nek. Kula sebagai wong nggih kasus, ndi urip dhe masalah, tapi tetap kata rahmate pengiran kan ngerti kok. Gus sampeyan ngalim ya. Tapi dhe kasus biasa, tapi tetap pakai rahmate pengiran. Wong wae tak udu nek mata wae lah tuh. Zaman hitung. Zaman kadang wong ngitunge kan ngeten. Omah
digawe 3 wulan, kena gempa orang detik rubuh. Saiki nak pengiran ngitung ngeten. Omahe sak sesene gawe iku 3 wulan. Bariku digawe nganti 3 turunan. Nggih. Ora mbok walik ngono. Omah-omah sing wis tuwa kok wis 4 turu. Zaman gawe mau sak wulan nggih. Kena digawe 3. Lah seneng mbok walik, mane seneng setan nggih. Kowe seneng sing putus asa. Gawe 3 wulan dirubahne 2 detik. 2 men. Tinggal gone 3 turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nak cara wahyune pangeran sing dipasyono ning Nabi Muhammad, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuh. Mari kira tau gelem ngitung nikmat, nek ngitung musibah salam dhewe. Salam dhewe. Lho niki fatwa, kudu anut fatwa. Mane ngoten ayat. Oh. Wa kallama Musa takliman. Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelan ngendikani ten. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek pangeran langsung Nabi Musa pleta-ple. Jadi nabi sing paling kuwaco Nabi Musa. Mulane turunane umate Bani Israil ya mlete pisan. Mergo Nabi Musa iku kula tak cerita, Nabi Musa pancen masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Yang pertama nanti jotos tiang, nabi nanti jotos tiang nganti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ning pasar, preman ya bisa. Ini Nabi Bani Israil ora perlu soleh nemen-nemen. Nabi Bani Israil. Soalnya protes be pangeran. Ini paling serem gini iku. Dadi piyambake niku nate kan mimpin Bani Israil kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake niku kan cilike iki kula critane. Cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Firaun, semua turunan Bani Israil itu harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Firaun itu dinasihati peramal. Firaun kan ngipi ada api sangka Baitul Maqdis sing bakar kerajaan. Peramal-peramal ngamal ana turunan Bani Israil. Jadi kalau sakniki iso cerita santai, sampeyan wis tak arani fagur apa alawu. Jadi biyen nek. Neng yo sing maksiat iso nglalak musibah mek maksiat sampeyan rasa nglalak. Rasa lali biang kene iman apa. Ya baru lama. Iya. Akhirnya ana kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayinya dipateni. Firaun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israil dibunuh. Akhirnya ngene wau kados teng di surat Maryam, il auhayna ila ummika ma yuha anigdi fi fitabuti fakti fi fil yammi falyukil yamu bisa sili yakhudhu aduli napa wadullah. Pokoke intine dikeki wahyu wis ngene ae anakmu nek wis lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning gone sungai. Mak pengiran ku seni, lha sing medhok iku keluargane Firaun itu nunjuk anak teori manusia itu salah. Kewedine mergo kebijakan kerajaan Firaun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon buak. Bareng dibuak dilarang sebenarnya malah sing metuk. Keluargane Firaun. Pesenine pangeran ngene ngono iki. Falta qatahu alu napa? Firaun. Bareng dipethuk Firaun sesuai kebijakan Firaun tetep kepen mateni. Tapi jarene waqala timratu Firauna qurratu ainil li wala bocah gantenge ngeten sampean pateni. Asa ayan fa'wana aw natakhidahu nabu walada. Mun sampean pe anak angkat. Pe anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jegote Firaun. Firaun mure-mure. Wah, jadi dasar turunan Israel. Mesti pe anak raja diga. Pateni ya. Darah Firaun pateni ya. Dari bojone mucah cilik jenengan pateni. Mucah cilik ini mboten jarak. Tapi urusan iki wis setengah gede. Firaun ngene. Wis ngene, nggo bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Soale pakanan mbek geni. Musa iku wis setengah ngerti. Sajane milih apel. Tapi nek milih apel ketara berarti pas jabak ya jarak. Berarti nek milih apel berarti pas jabak napa? Jarak.
Akhirnya Jibril mandu tangane Nabi Musa milih geni. Terus didilat. Terus akhirnya Nabi Musa pelat. Nah pelat iku mulane Nabi Musa rasul paling berengkel. Pertama untuk wahyu usul pengiran. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Kalau aku pelat kok jenengan dekne utusan. Nak ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lesane saya jenengan utus. Mulane qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Protes terus pengiran. Kula pelat jenengan dadekne rasul niku kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Terus waj'ali waziram min ahli Harun napa? Akhi. Jadi jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno wa akhi Harunu huwa afsahu minni napa? Lisanan fa'arsilhu ma'yarid ayyusad diguni. Jadi dulur kula Harun afsahu minni apa? Lisanan. Lisane luwih fasih. Tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Sing bedane mbek kita gitu. Jadi masih njaluke pengawal iku krana ndekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina di pengawal iku ora ape santai-santai. Kayak nusab bihaka kasira wa nadkurukan apa? Kasira. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Ya kayak nusab bihaka kasira wa nadkurukan apa? Kasira. Jadi kalau nyuwun pembantu ora ape ngenak-enak awak kula, tapi kersane kula sering maca tasbih. Jadi karo kiyaine kula pondok kula ora tau ngimami kula. Pancen ngoten sunai kiai-kiai sepuh. Dadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngengken santri teng kepengurusan pondok ben kiyaine iku sering munajat be pengiran. Iku jenenge kiai nusab bihaka kasira wa nadkuruna kan apa? Kasira. Ora terus kiyaine pilih-pilih. Asa kaji waktu. Lakat. Bagaimana lakat ngurusi terus. Lihat. Padahal terusane Nabi Musa kan buat Ali waziram min Haruna napa akhi usdud bi asri wa asrikhu fi amri. Dadi wa asrikhu lan nglibatno jenengan bu ing Harun fi amri ing dalam urusan ing ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane nggih kaya nasab bihaka kasira. Ben kula sering saged maos tasbih wa nazkuruka napa ora ono beli-beli ora ono. Wah, mergo ciri khas ulama itu tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Wong kula sing tesih nom tesih sering ngoten. Napa malah kiai-kiai mur sepuh. Lan kados Mbah Dimyati Pandi Gelang mboten pati seneng ditamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek pangeran. Mbah niku salat, mbah tafakur, mbah kesak-kesek karo rukin. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya orang muni nasib. Ana wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah itu terkenal ketika Sayyidina Umar. Innim tunahari do'at ra'iyati. Jadi kalau siang aku turu do'at ra'iyati, rakyatku piye. Tapi wa innim tulaili do'at nafsi. Nah aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek bengi. Niku penting munajat. Nek aku rino turu rakyatku terlantar. Wong aku khalifah kok turu. Tapi nek aku bengi turu awakku sing kesia-sia. Ya mergo ora sering konsultasi mbek bengi pangeran. Lha kula nggih niku kula nyontokna teng awak kula piyambak. Misale kula nu sering maos ayat walillahi mulku samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit nggih bumi. Kesane nggih biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus tadi krasa sampean protes kok ana gempa ngono. Lha jare sing duwe Allah kok nek aku ngerasa sing duwe Allah, ya ben ya falumaya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing duwe walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya falu mayasa. Akhire ya falu mayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya falu mayasa. Bagian ayat yakhluqu mayasa. Ya terserah Allah.
Tapi kalau orang sekuler utawa wong dolim pikirannya diwalik. Kok kesoke pangeran sak enake dhewe. Semaunya sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya khuluku mah. Nggih, betul. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir kok dipanas no montor diudan-udan piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe ndek aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampe mobil iku wae Romanto. Ya ben terserah sing duwe, parkir ning dalan dipenggokno cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha. Karena yang punya berhak yaf'alu napa? Ma yasha. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Nggih mboten. Mergo kesane napa yaf'alu ma yasha. Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampean dalu merenung menyangkut dosa iki kados wau. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampean mikir. Munajat mbek pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nek sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Manjen kiai wae sok mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan sing sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nek sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja, kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, memang dikawal dengan hukmu. Bahwa pada akhirnya biadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya terus biadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah sing ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas itu enggak dikawal oleh amruwah. Misalnya kayak kula njen wayahe tanggal berangkat ya berangkat. Tapi enggak dikawal amruwah. Ya sampean golek rezeki nggih ngoten. Tiap malam sale tafakur. Sale wa mami dabatin fil ardi ila Allah wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet kan. Wong zina ya kok zinane. Wong saleh ya kok saleh. Wong wali ya kok salam tempel kowe kabeh wa mami dabatin fil ardi ila Allah wa napa. Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin, tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak boten enten tafakur, sampean rutene mesti ilat dunia. Misalnya ngeten, saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya ning dunya. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran niku wonten ayat sing ekstrim tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi. Terusane fayakhilla alaikum ghadab. Fa Mustafa, mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wa la tatghaw fihi. Aja sesat krana pakanan. Fayakhilla alaikum ghadab. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-eleke dosa cara tasawuf ku fayakhil alaikum ghadabi. Timbang neraka ekstrem iku. Mergo fayakhil alaikum ghadabi. Kowe entuk murkaku. Dadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan entuk murkaku. Ulama nyontokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih mboten. Enake bar mangan rokokan ya ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti buang mubeng urusan iku. Bareng ngoten
Nek sono kopi ono rokok gak enak dhewean, ngundang Rukin. Kanca jagungan. Rukin yo seneng daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digremengi terus dolanan. Wajib daure ngoten niku terus. Daur tasal susul ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayasila alaikum godobi. Mergo pakanan sitok ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene banyu putih. Weh. Bariku kudu karo anak bojo. Mari gak kolu mangan. Gak enak. Akhire pilihane maru. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasjiro ala ta'amin wahidin. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok ku gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, enake mbek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, enake mbek ngombene ku nak sore opo pokoke pakanan sitok ora cukup. Lan nasjiro ala ta'amin wahidin. Awalnya salah tafaruq pakanan fa'il alaikum. Sampai saiki diwale, tapi hukum ndak se ekstrem iku. Dadi saiki diwale. Rahmati Allah wae. Kerupuk ya enak. Diwale lho betul lho. Sate ya enak. Jagungan ya enak. Rame enak. Lha iku penting. Dadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habbul asfi farihah. Nek pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukat. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tenda ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tenda itu MCK-nya enggak standar. Modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intinya akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di omah wah rong WC. WC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil tapi serine kliwat. Lah wong ngoten, nek mau melarat sekedar di HP seneng. Nek wis sugih mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis opo sing terkini. Jadi ojo kuwale gitu. Jadi hukmu itu mboten saged diwale. Nggih, tadi sampean nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganggu. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek pangeran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek wil enak asik mbek ruhe. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jadungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah, rahmate pangeran iku wa in ta'uddu nikmatallahi latu ora didikte mek pakanan. Bukan nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kuwe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Gak enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundange kanca kuwi pengen ana mangan kan. Ora kerasa sedekah. Iya, kan. Lah untung santri si Dudang terima ruhin. Lah nang juga-juga kok tau ora makan siang ngajak sekretarisnya kan ngoten. Sing bedane kan iku, iki ora sekretaris ngoten tok. Tiang-tiang kota sing dolim-dolim mak ngoten, wis sugih ape mangan wis cek kakean tinggal, golek wong ayu kan batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik ning salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabuse. Nggih bener. Dosane ora zina tok nyabuse. Dadi baru kongkoe-kongkoe nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi aja sampe melane ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fayakhil alaikum hudud. Wa may yakhil alaihi wa bi faqat. Ini wae sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah, narik ning musibah liya. Rupane iku ada murido bil qada wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale, gawe mek 3 wulan kena nggo 3 turu.
Durung nah. Lah iki saya ganti. Senengane diwali, encen ora seneng syukur, encen utek elek. Paham ya? Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina kang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li alla yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Ba'da rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina nyenengno kabeh bisa bi lan ganjaran. Man ing wong amanah kang iman sepeman. Wa mungzirina lan peringatno kabeh bil iqabi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepeman. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Li alla yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Memari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatanan. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tatanan. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine, kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing ngandha. Mulane mun dadi sunnatullah mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatno. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nek teng pondok-pondok salaf ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan jen serapati perlu sing kok daerah santri. Muga wis wong wis ora nek zina wae elek, maling wae elek. Sampeyan ngoten sunah pengiran. Lah Eropa niku riyen nak pusate Kristen, Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap akhirnya ono. Kemudian saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ono agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sampean ra iso protes. Mulane tengene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakhsa. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab. Ngomong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ana sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazir. Kemudian saat ini kata diisi. Nah, cuma gini ku wau niki sing perlu tak elingno madun khusus. Ideal itu kita inginkan lu sing mari ke hisab. Jadi ngaten nih, hukum wa itu kalih. Kabeh ulama ijma hukum wa iku kalih. Hukum fikih. Kok mbok wong wedok haram. Dakwah golek salam tempel iku haram. Tapi ana hukum wa iku takdire pangeran. Iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula senan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal kalau ning kene ana siapa, tiap desa mesti ana kiai maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional itu protes. Mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ana ustaz ini Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham dunia. Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis. Soal Mas Hermanto, mau dakwah kok jagungan mbok wong ayu misalnya. Mas Hermanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya to. Nah madun gak protese. Mergo sugih-sugih, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi niku. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa masalah. Nggih mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti TV. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iku ngene iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih mboten. Badhelingko ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai pokoke gambaran. Kecuali sing teng Latifi Kiai pegawene memburu jin. Niku malah sing sesat sing ngoten niku. Barang Kiai sitok ora cukup terus informasi nganti wong 4 wong 8 buru jin. Tapi intinya apa?
Betapa Tuhan tuh membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampean harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetep ora wong Irian Jaya ora kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetep wong Sumatera ora kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Monokromo top-tope Mbah Nawawi banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh Kiai. Pangeran ngilingno nyatane ning TV akeh Kiai. Kok Jeffrey Al-Bukhari sampai Arifin Ilham sampai Aki. Mergo ben wong ra dihujah nyatane tepan sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu bukan begini, Mas Dene. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung-ngurung pidatone hakim tentang kepolisian. Jadi polisi itu baik karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat itu ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat sebagai penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Kalau polisi jadi penjahat itu sudah profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Nah, Arifin Ilham lah gerbang bisa nangis. Mama nak belok TV, artis-artis iso nangis. Sampean ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampai artis. Lha kowe kok ora ana iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe kok ora enak. Kowe dhewe ngrasakno enak apa wong ngrasakno enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali, wonten hukmu dengan arti hukum adus halal haram. Wonten hukmu keputusane pangeran. Kula sering tafakur nak dalu sirrul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros misalnya. Jadi kula misale sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros kuwi elek. Muga innal bazirina kanu ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng mau boros apa seneng ngirit? Nggih betul. Nah, pangeran ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Lho nggih. Misale anake Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jare takoki, aku seneng ngono ku lho, Pak. Jojo entek entek akeh. Iku nunjukno ana hukum wah, dadi hukum fikih boros wae elek. Tapi hukume pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek, menyen kersane. Padha misale Ruhin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat, uga ono wong dalan-dalan kena ditakoki. Nggih, Bos. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirul qada, mulane pangeran ora sabuk kandhani, tetep pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae. Pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan wong golek alamat di. Ngarep pangeran iki Bang sampean. Mane kon sering doa subhanaka la ilma la na illa ma alam. Nah, ujung-ujunge manusa iku la ilma apa? Lah. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tasawuf berhubung bingung nyontokno kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno lagi. Praktis ya kan dari itu apa? Ya padha iki mau. Kiai jagungan terus iki elek. Tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean. Akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak. Iku jenenge sirul kok. Konco. Paham? Jadi kula nu ngandani bojo kula. Kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah boros. Pembantu kula tak kandhani, anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Ora saya cara wong tuwa antik, cara tokone apik. Cara warunge apik ya, Mas. Ora seneng warung wong ngirit ya, Mas. Dadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki boros ora apik. Nggih, Mas. Dadi kudu dipikir. Wa kana la ana sapa apa iku azizan.
Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan Allah hakiman dat sing bijak. Fi sunihi ing dalam agamane Allah. Wa nazal wa alam. Kalau sesuk terus ngaji. Tapi sesuk tok mana perburuan mboten lawan langsung. Ora teng dalem iki ketua suku ya. Boleh, alam. Lagi sepuluh Mas Din. Mun sehat Mas Din, putra. Baru 8. Bismillahirrahmanirrahim. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu bi ilmi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Wa nazala lan tumurun nama suila semangsane den takoki sapa nabi Kanjeng Nabi. An-nubuwati lamma saala semangsane takok sapa al-yahudu wong Yahudi an-nubuwati sangi kenabiane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa angkaru mongko padha ngingkari sapa Yahudi hu ing nabi. Apa sing tumurun lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika. Lakinillahu tetapi nek Allah yashhadu nyekseni sapa Allah. Ayu bayinu tegese jelasno sapa Allah nubuwataka ing kenabiane sira Muhammad. Allah itu memperjelas kenabiane Muhammad bima anzala ilaika. Bima kelan perkara anzala kang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Allah ngetokno nek kowe iku nabi mergo kowe dituruni Quran. Lakinillahu tetapi nek Allah ya jadi iku nyekseni sapa Allah. Maksudnya nyekseni ayubayi. Tegese ngetokno sapa Allah nubuwataka ing kenabiane jeneng sira Muhammad. Bima anzala ilaika. Bima kelan perkara anzala kan nurono sapa Allah ilaika maring sira. Bayane minal Qur'ani sang Qur'an al-mu'jizi kang duweni mukjizat. Anzalahu bi ilmi. Nurono sapa Allahu ing Qur'an. Oleh nurono multabisan hale sing nganggoni bi ilmihi kelan ilmune Allah. Ai aliman dikse Allah dat sing pirsa bihi kelawan nuzulul Qur'an. Aw wa fihi ilmu. Utawa iku ing dalam Quran ilmuhu utawi ilmune Allah. Ini multabisan bi ilmi. Di orang Yahudi itu menyaksikan kenabiane Muhammad. Terus ngendikane Allah, Muhammad, aku nyekseni nabi iku nabi. Mergo kowe tak turuni Quran. Sing olehku nurono bi ilmi, kelawan ilmuku. Ini yo aliman bihi wa fihi ilmu. Wal malaikatu te malaikat ya jaduna padha nyekseni sapa malaikat. Iki lho terang nolong ya. Nabi niku diutus umur 40 tahun. Nggih, umur 40 tahun. Di mana Mekah niku keadaane niku musyrike parah. Mulai preman, musyrik, penyembah berhala, terus tradisi-tradisi elek saking kathah. Lah resikone nabi niku nak ngaku nabi ku darane edan. Darane rapati waras. Resikone ngaku nabi darane napa? Rapati waras. Ila qaulu sahirun au majnun. Si nabi setiap sejarah didarani wong kena pikir atau wong napa? Edan. Ila qaulu sahirun au majnun. Cara saiki wis dianggap stres. Nah. Sebab itu orang Yahudi, orang musyrik ku enak. Darani Muhammad gak nabi, mereka mesti keliru. Cara pandangan umum nabi keliru. Misalnya ngeten nggih, zaman nabi teng Mekah. Nggih, zaman nabi teng Mekah disiksa. Diusir nganti kelunto-lunto tau hijrah teng Habasah. Habasah niku Ethiopia kan. Hijrah teng Habasah ping kali. Habasah dilula kalian Habasah Tisa. Wes ngono diembargo, semua orang enggak boleh fasilitasi Muhammad cek kaitane ekonomi, cek pakanan. Sampai Nabi urip teng lereng-lereng gunung Dargo godhong. Ya, tapi nggih ngoten, lucune pangeran. Di saat sulit kayak itu Nabi tetap ngendikan, "Mat, iku kalah mesti delok, sok ben menang." Kon ngendikane pas iku, ora kok secara teknis iso ana saranane mboten, ngendikane malah pas ngene iku. Ya akhirnya orang kafir malah ada alasan guyu, menjadi stres. Urip kangelan kok kepengen
Menang. Wah, wis ngono setiap saat sering diturunno ayat fa inna hizballahi humul ghalibun. Kowe besok ben menang, kowe besok ben apa? Menang. Lah ketarane anak Nabi piye ya itu tadi karena Allah itu ngendikan langsung mbek Nabi. Jadi ana garansi nek iku mesti bakal terjadi. Mergo sing ngendikan zat sing ngatur alam langit bumi dan semua peristiwa sing terjadi ning alam langit apa. Mulane ngendikane Allah, aku dhewe sing nyekseni nek kowe iku nabi. Nyatane kita kabari apa-apa sing arep terjadi. Bon, akhirnya Nabi teng Mekah dengan segala kesusahannya sampai keusir teng Madinah. Bon nggih. Bareng keusir teng Madinah, suatu saat wonten terjadi perang Badar, di mana Nabi menang. Nah, pas Nabi menang itu jadi bukti benernya kenabian. Ini ku sesuatu yang mukhal menang zaman teng Budi, zaman teng Mekah. Bon, salah nih. Di sini. Ya, jadi kesulitan Nabi zaman teng Mekah, ya. Niku wujud tenan teng Madinah Nabi menang. Lah niku nak mboten dijamin Allah sing ngendikan mesti rawani. Mulane niki diterangno lakinillahu yasjadu bima anzala ilaika anzalnahu napa. Jadi intine ngeten cara bahasa bebasnya ngeten. Ciri khas Nabi nak wis wani ngomong barang gaib. Barang sing ape terjadi. Iku Nabi melarat pengikuti budak-budak Bilal Ammar Suhaib. Tapi wani janji nak sok ben niku ape menang. Lah sing dimenangno iku Abu Sufyan presiden Mekah, Abu Jahal wong pemimpin, Abu Lahab wong gede. Tapi resikone berhubung sing diomongno barang urung kok ya darani edan. Iki jenenge illa qaulus akhirun au majin. Paham? Lah panjen pengiran di tradisi ngoten. Mane ya kok wong jadab ngoten. Nek omong ora jelas. Tapi nek jadab tenan kan setengah wali, urusane iku stres lho, mari repot kan. Lho kita men tak critani Nabi Nuh niku kan nggih prau mboten kok wis ape banjir mboten. 10 tahun sebelum banjir, musim ketiga, Nabi Nuh kan gawe prau. Ketika ndani pangeran loh umatmu kurang ajar ben azabe tak kei banjir. Karuan teng daratan azabe kei banjir. Ado kali ado sego kemarau juga. Nabi Nuh taktek gawe prau. Agar kaum liwat apa no gawe prau. Edan mesti daratan gak gawe prau. Mulane ayate wasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumi sakhiru minna. Qala in tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharu. Tiap hari Nabi Nuh takut terdeprah. Gara wong liwat yo ngenyek. Ngedan ya. Stres ya. Kaya ngene kok gawe prau. Ya tapi ndekne Nabi pancen iku wahyu kok pangeran qala in tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharun. Saiki ngenyek kowe pancen perilakuku gak masuk akal. Kowe saiki ngenyek aku perilakuku ora masuk akal. Ngawan-awan panas-panas nggih prau ora ono segoro ora ono ka. Tapi sok ben fa inna nasharu minkum kama tasharun. Nanti saat itu tiba aku sing gentenan ngenyekku kowe. Lah padha Nabi Muhammad nggih ngoten. Nak jajeni kemenangan justru masa-masa sulit. Ora kok wis ana saranane lagi gagah nih mbot. Justru iku terus darani sakhirun apa? Aman. Nah niku masalah-masalah sing kaitane ilmu gaib. Mulane tengene Quran disebutna wa ma kana Allahu yutli'akum 'alal ghaibi walakinna wa yastabi mir rusulihi napa mayasa. Jadi Allah itu ndak bakal ngetokno barang gaib. Tapi Allah khusus kanggo rasul yutli'akum 'alal ghaibi. Jadi wa ma kana Allahu yutli'akum 'alal ghaibi. Tapi terusan ayat kan walakinna wa yastabi mir rusulihi napa mayasa. Senajan untuk Allah ora bakal ngendikan barang gaib. Tapi untuk para nabi sebagian barang gaib tetap diinformasi. Pun ya. Terus cerita sing ketiga lu ekstrim. Nabi itu perang Khandaq, yang terkenal cara kiai-kiai itu perang Khandaq. Nah, istilah Quran perang Zadul Usra. Riyen pun modern. Jadi Nabi ketika di Mekah, ya. Niku jelas terlunta-lunta sampai hijrah ke Madinah. Wis singkate cerita hijrah ke Madinah. Hijrah ke Madinah di pendukung jenis sahabat Ansor. Zaman itu sekitar 3.000 umat Islam teng Madinah. Wong kafir Mekah tetap ngerasa luwih kuat, mergo di umat puluhan ribu. Wis ngono secara ekonomi mapan. Iki nak Muhammad di ben-beno iku iso jaduk ning perantauan. Akhire wong kafir kerja sama kalian Yahudi Madinah ya.
Jadi Abu Sufyan sebelum masuk Islam, Abu Sufyan, terus Yahudi Madinah, Yahudi Khaybar kerjasama dia numpes Muhammad. Mulai darani perang Ahzab. Paham supaya darani perang Ahzab. Ahzab itu jamaah Hizbun. Paham nggih? Pira-pira pasukan koalisi cara saiki. Iku pasukan kufar Mekah nggih ditambah Bani Nadir, Khaybar, Yahudi Madinah. Akhirnya Nabi mantep kalah. Wis mantep kalah, wis jelas gak banding. Saking mantepnya kalah, keputusan Nabi dan sahabat jangan melawan. Akhirnya Salman Al Farisi ini wis damel khoddak ngono ya Rasulullah. Jadi jangan sampai lawan itu bisa masuk Madinah. Dia khoddak dengan standar gawe joglangan sing jaran ora iso menculot, panah ora iso nglangkai. Pemenah manusia. Paham kan? Jadi Nabi itu percaya teknik, tetap ada teknik untuk sesuatu meskipun beliau tawakal cuma ada teknik. Wes sekarang gawe khoddak do kelaparan. Go dikepung nanti sak ulang. Kelaparan. Jadi bar kerja damel khoddak do kelaparan. Iki aneh. Lha pas do sahabate kelaparan. Nabi milih. Apa tuh? Kelaparan. Ya wis kelaparan. Sampai sing mimpin Kaisar Romawi kuwi. Nah, Nabi ngomongnya malah pas ngono. Mari perkara ngomongnya pas ngono iku. Ora kok pas sampai sugih mboten. Ngoten niku Nabi tindakan nggih nunggoni sahabat-sahabat sing kelaparan. Nabi piyambak kelaparan nganti watenge diganjil kalian watu. Nggih derek kelaparan. Memang Nabi saat itu dadi sing cerita Nabi wetenge diganjil waktu nasine ora bedine pas peristiwa niku. Dadi kelihatan ketak lah kan kula. Kula pancen pas niku. Ora kok bedina niku. Ora ana Nabi nyekel-nyekel weteng. Ya pas peristiwa perang Khandaq niku. Nabi lucu. Pas sahabate do gantoni damel parit niku, ana watu. Sahabat sapa ora kuat ngalahno watu. Nabi rawuh, wis tak gantoni aku. Bareng pun di palu kalian Nabi. Wonten isyarat, wonten sinar sing isyarat riyen niku kan Romawi itu kan wonten kalih. Wonten Romawi Konstantinopel. Yen niku sakniki Turki. Wonten Romawi Roma Italia. Paham? Nah, zaman Nabi itu yang wilayahnya bersentuhan dengan Nabi itu Romawi Konstantinopel, jadi Romawi Turki, yang termasuk menguasai Syria. Riyen jenis Aksam, yang menguasai Syria, Palestina. Dan Rom sofa kan, ya, yang termasuk menguasai Syria. Terus saat ini Palestina, kalian Syria. Terus saat ini Sam ini saat ini Palestina Syria. Nah termasuk Palestina. Karena teng mriku wonten lahire Nabi Isa rak kota suci. Paham den termasuk kota suci. Nah, karena pemerintahnya itu Nasrani, bangga sekali menguasai Palestina. Jadi dekne dulu itu ukuran suksesnya raja nak menguasai Palestina. Mergo kota napa? Suci. Nanti sakniki diperebutkan mergo kota suci. Suci. Mun intine kerajaan Konstantinopel Romawi termasuk teng ngendi Palestina. Nah, Nabi ku lucu. Suraka wong biasa. Ya wis biasa, terus santri gak roker. Diundang ke Nabi. Ya pas kelaparan. Suraka. Kowe seneng umpama masuk mben niku tak kei nganggo mahkotane Raja Konstantinopel. Dadi Raja Romawi. Jadi Suraka. Wonten-wonten mawon jenengan. Lho ya tenan. Umar diceluk. Umar. Kowe nak kuwasa nek kuwasa ngalahno pasukan Romawi iku ngene silahno Suraka. Soale Nabi ku guyon terus. Krungu wong munafik golongane Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Ubay bin Salul. Iki Muhammad iku edan mangane ora kelar gak ape ngalahno Padahal Romawi pasukan yang sangat kuat. Nah, mulai Nabi mesti ngendikan iku pas ngono iku. Lah nek ngendikane iku yang secara sarana gak mung. Ya karena itu memang termasuk barang gaib. Paham ya, barang kok. Ya karena untuk informasi kok pangeran, jadi ya pede ini kan. Nampun awal zaman bareng Nabi kabundut, Abu Bakar jadi khalifah, Umar jadi khalifah. Prestasi Umar paling fenomenal tetap menguasai Palestina. Ukuran agama samawi tetap kepengen rebut Palestina, mergo kota suci iku lahir Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa, kabeh nabi teng Palestina. Terus diterusno nganti sakniki. Kabeh negara tetap kepengen menguasai Palestina. Makanya kan saat ini kan Palestina itu
diberi negara oleh Amerika, oleh Israel. Asal jangan minta Yerusalem sebagai ibu kota. Ke Yerusalem sing kota suci. Lah Israel gak gelem. Sing penting Yerusalem. Ora liya. Ya. Muga temriku wonten tembok ratapan, wonten Baitul Maqdis, ya wonten tempat kelahiran Nabi sinten. Lah Umar itu menang. Mulane terus diarani Masjid Umar. Lah Umar cek eling pesene Nabi. Mahkotane kan ngono Suraka. Nah, kabeh ulama ijma isara piye mahkota iku barang donya ge dolanan ae. Dadi ya dikira-kira napa. Barang sing cara wong akeh sakral, cara Gusdur sing istana kataan cekak. Iku jenenge desakralisasi istana. Dadi sesuatu sing cara wong akeh sakral ge guyu. Lha itu penting. Penting ge guyonan sesuatu sing memang wis dianggap sakral. Kok tetap sesuatu nek dianggap sakral tetap busur agama, diben-beno busur agama. Lan nek Umar begitu. Lha kabeh ulama ijma tafsirane piye iku mau. Ora nyakralno kados ketu kerajaan. Kok nek nyakralno mitos ya ngoten. Kuweres iki jenenge Islam. Medusi wae kudu nganggo kembang pitu sak pangkat. Iku keris e. Kebo kiai Islam itu teleke rebutan. Jadi agar sing wis sifate barang mitos, iku wis tok ndi berlebihan. Nah Umar ekstrim. Apa meneh nek trimo ketune raja. Sajaratul Ridwan. Nah, kalau tak cerita tauhid. Sajaratul Ridwan itu tempat yang sangat bersejarah. Mergo wit sing digawe beat Sajaratul Ridwan. Iku kebijakane Umar saat jadi khalifah kon ngetok. Mergo saat ana Sajaratul Ridwan, iku wong nak ndonga ora ning pinggir kono gak mantep. Padahal Allah ana ning dindi, fa ana matwalu fasamawat waswa. Umar kon ngetok. Saking ekstreme Umar supaya wong iku eling Allah ning dindi, aja kok ngenteni ning Sajaratul Ridwan lagi eling Allah, ning Ka'bah lagi eling. Apa hebate Ka'bah? Wong Ka'bah nate mboten dijamu kiblat 16 bulan. Jadi Nabi pertama teng Madinah kiblate teng ngene Baitul Maqdis. Marane tahun pertama Nabi teng Madinah iku ditampa wong Yahudi sini. Mergo kiblate padha-padha ning Baitul Maqdis. Jare wong Yahudi cah iki agamane mirip aku. Mulane ora dilarang. Nah. Bareng 16 bulan Nabi kan kiblat teng Ka'bah. Wong Yahudi entuk pasar. Muhammad paling kangen keluargane. Mulane saya kulo sufaha ma wallahum an qiblatimul lati kanu ale Muhammad itu pindah terus Allah duka cek Ka'bah cek Baitul Maqdis fa nama tuwalu fasamawat ning diwae Ka'bah ono ridane pengiran ya mergo ngoten niku pangeran selalu nunjukno ayate zaman Nabi umur 36 Ka'bah niku kena banjir dirubah nggih protol kabeh termasuk terus dadi khilaf sapa sing berhak ndakok Hajar Aswad mergo Ka'bah kena banjir protol kabeh. Jadi tetap ada masa-masa di mana sing jenenge barang itu tetap diketokno kekhawatisan. Meskipun kok gak diketokno khawati. Cara saiki kiai bangga nak ngomong Hajar Aswad bareng lho TV jebule Soeharto ora terima ngambung mlebu. Mikir ukurane parek Ka'bah, parek pangeran Soeharto mlebu lho Soeharto kuwi ngono. Sampeyan ndelok TV Pak Harto mlebu ya. Padha gak riben. Munggo ukurane fisik nggih. Ya mergo wong kudu sadar, jadi tauhid tetep kita nyembah salat lillahi taala, sujud ning pangeran. Ka'bah mu simbol. Niki penting kula terangaken. Ya mergi wong Islam iku mari mundur ngoten. Jadi nek wis ketarik mbek simbol iku ngalah-ngalahi hakikat. Misale kok ngeten wae kula nyai mbek jenengan. Nek kula waras kula kepengin wali diridani pengen. Nek kula sik waras. Iki kula ora kepengin kenal jenengan, nggih biasa mawon. Kowe seneng ora ono pengaruhe, gedeng ora ono pengaruhe. Asal sampean wis bener carane akidah bener. Ini ku sampean tertarik mbek pangeran, serido mbek pangeran. Ini ku inna arsalnaka syahida wa basyira wa nadhira. Ini ku litu minu billah wa rasulihi wa tu'aziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihu bukratan nabu. Jadi inti risalah kan ngoten nggih. Mat kowe tak utus ning manusa supaya manusa iku intine litu minu billahi wa rasulihi wa tu'aziruhu wa tuwaqiruhu terus wa tusabbihu bukratan supaya mereka baca tasbih bukratan. Bon. Orang dilatih supaya senang tasbih, senang ridho pengiran. Tapi tetap kok sesene kok.
Sampeyan gak mau warem ndonga nak sing ndonga gak aku. Ngaji ra marem nak ra aku. Terus ta'aluk. Ketika ta'aluk wis mulai sirik. Kiai ini seneng mulai bati. Mulai bati ora senenge kok. Mulai bati. Jadi dorapati maca tasbih sing penting loyal seneng. Padahal inti dakwah awale lituk minu billah wa rasuli niku itu watu sabu burata wasilah. Pokoke dene dakwah ben wong sering maca tasbih. Bon. Mun akhire ya niku padha ra karo-karuane terus. Kuwe golekine yo faktor wis ta'aluk, wis ketergantungan. Sing rawan sirik. Ya ini wis perkara badi. Lah ngene iki pun ngilangi sirine fa nama tuwalu fa sama wajuan aku mukmin tenan. Pas ana Gus Bak eling pangeran, pas ora ana eling. Lah aku kulino eling pangeran, mungkin jenengan delok kula niku hadza min sa'irillah. Iki termasuk syiar Allah, mergo ulama ya Allah. Padha sampean ning ndi eling pangeran, pas kaji teng Mekah Roh Ka'bah hadza min sa'irillah. Hadza min sa'irillah. Ora kok elinge apa pas roh Ka'bah. Ora keliru. Dadi berhubung Allah mbok gawa mulai ke omah ke kamar kon ndi kowe roh Ka'bah karek. Wa mayu azim sa'irallah fa inna min taqwal qulub. Mergo kowe wis gawa Allah dadi roh Ka'bah iki siare pangeran. Roh melarat iki siare pangeran. Roh apa iki siare pangeran. Kok Allah mbok gawa, Allah ning ati. Tapi nak mbok wale. Kowe opo seneng kuatiku nek roh Ka'bah. Kowe opo terenyuh kowe. Terenyuh piye? Ra piye? Cara cerita Sayyidina Umar tiap ngambung Hajar Aswad tak masyhur. Angger ngambung gak komentar sih. Alim tu annaki hajarun. La tadurru wala tanfa. Aku yo ngerti iki terima wahdu. La tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabdal tu ki mak qabdal. Jadi umpama aku ora Rasulullah ngambung kowe ora gedhu kok ngambungku. Lho iki penting kula terang. Mergo pangeran di sunah sing lucu. Wong kafir dinyek mergo nyembah watu. Nggih mboten. Wong kafir sangat hormat sama Ka'bah. Saking hormati nggih berhala pinggire Ka'bah. Mergo saking oleh nyakralno Ka'bah. Wis masyhur ning sejarah nek patung-patung gak digawe pinggire Ka'bah. Jadi pangeran ya nek Ka'bah ya trimo watu. Lah terus apa bedane nek kowe ngagumno Ka'bah mbek wong kafir nyembah. Ya dipenjuke. Mulane kula cerita, Safa Marwah nggih ngoten. Safa Marwah itu riyen nggone Hubal, nggone berhala-berhala. Sampai Ibnu Abbas ngendikan sa'i ku gak wajib. Mergo saking tempat berhala-berhala iku sahabat nek ape tawaf ngrasa dosa ape sa'i. Ya Rasulullah sa'i itu kan dulu tradisi jahiliyah, saya ndak mau sa'i. Terus tumurun ayat innas safal marwata min sa'irillah. Faman hajjal baita wa atamara fala junaha alaihi ayat tawafa bihim. Ora dosa. Ora dosa ora nganti wajib. Mergo bandingane tau dosa, iku tau dinggo ibadah jahili. Lan dapat darani wong ora dosa. Dadi sapa sing haji ora dosa sak. Mergo sangka tau dosa. Dene iku zaman jahiliyah didamel si sirik. Nah, Sayyidina Umar wong paling paham tentang masalah sirik. Mulane beliau Sajaratul Ridwan diketok. Mergo marai wong si sirik. Sampai begitu Sayyidina Umar. Teng Palestina nggih ngoten. Jadi jenis sokhroh, watu sing dinggo mijak Nabi zaman Mi'raj. Ini mboten didamel masjid. Umar nggih masjid ning pinggire. Mergo ya kuwatir mitos, kuwatir kultus. Lan darane masjid itu napa? Umar. Kota mriki terkenal Hekal Sulaiman, itu sakral tiyang Yahudi di sakral umat. Pak Mustafa ya. Jadi kita kan bendina ngasih hadis. Kon eling pangeran haitsu makunta. Kowe ning dhewe kudu eling pengen fa enamat walu fasamawat. Tapi endo kan ora to pikir. Kowe eling tenan kok nek ketemu makome kali Jogo. Kowe eling tenan esuk basunan ampel. Kowe sing haji ya ngono. Eling tenan nek wis tok endi? Mekah. Misale sak suwe-suwene wong tawaf iku sak jam. Elinge pangeran sak jam iku kan. Lah kowe ning pesawat 9 jam. Ndelok pramugari ya. Berarti eling pramugari 9 jam, eling pangeran sak. Pesawat lho 9 jam. Kowe wiridan ning Ka'bah sak jam mesti pas. Nol. Jadi wis ora berarti plus. Iya.
Dene eling pengiran mulai koma. Mulane ngendikane Nabi lho niki ilmu kelas tinggi. Mulane ngendikane Nabi innamal a'malu bin niat dimulai saka niat. Paman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah. Dimulai hijrah pertamane wis berangkate nggawa Allah. Engko ya balik maring Allah. Cuma Allah dihukum adat iku mau tradisine wong nak suwe mangan. Tradisine wong eling pangeran tenanan nak ketemu murside, nak ketemu ulama, nak ketemu Ka'bah, nak ketemu Mek. Tapi sedurunge kowe sangko Allah. Paham ya, pamangkana hijratu ila Allah wa rasuli fa hijratu ila Allah wa rasuli. Dadi engko ora nangisi dosa, nangisi Allah ora usah ngenteni ketemu kali Jogo, ketemu Ka'bah. Kok mau ya wis nangis semuanya ngerasa salah. Paham nggih? Ora kok pas Ka'bah bengok-bengok. Biasane ora tau bengok. Lha ning bener hadise apa ngono to. Dadi pamangkana hijratu ila Allah wa rasuli dimulai kok ni. Iya. Sampeyan ngandel ora urusane sampeyan, pokoke aku ngomong tak dudono dalile, dadi bener. Di masa sampeyan iman mbek pendapatku tetep tak dudono. Saya tetap pakai tradisi ilmiah nih. Terus kula niku marisi ke memon, marisi guru-guru kula abe Mbah Mun. Sarang di tradisi saya ngaten mesti. Meskipun santri ku percaya tetep dudono takbir. Jadi terbiasa tiang niku akhirnya roh dhewe ya. Jadi mulane kula tetep nyebut ayate hadis ben sampean roh. Mulane ketika Ka'bah disoal mbek wong Yahudi. Muhammad madhep Ka'bah paling eling keluarga. Sentimen kesukuan. Kok Ka'bah nemet. Ngendikane Allah Taala kulillahil masyriq wal cek wetan, cek kulon, cek lor, cek kidul kabeh pengiran fa nama tuwalu fasamawat. Jadi umpama Muhammad ora takon madhep Ka'bah, madhep liyane bener nek aku sing ngongkon. Fa nama tuwalu fasamawat. Mulane hukum Ka'bah berhubung ora penting. Sing penting eling pengiran, paham? Hukum Ka'bah gak penting. Berhubung ora penting iso rubah. Iku salat tul khaufi ra wajib madhep kiblat iki mboten. Salat ning pesawat ora wajib madhep kiblat. Salat ning gone prau ora wajib kiblat. Sing wajib iku eling pengiran. Mergo sekali kira eling pengiran langsung salat nang fawailul musallin alladzina hum salatihim sahun. Nggih mboten. Sekali kira eling pengiran salatan hukumnya fawailun. Tapi ra madhep Ka'bah apa-apa. Mergo bolak-balik hukum madhep Ka'bah gugur. Ning lunga gugur ya mboten salatul khaufi gugur. Tapi kowe nek eling lali pangeran langsung fawailul lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun. Wong sing salate lali. Bener di kula tindak bener kula. Lha ngoten iki bukti. Jadi Ka'bah itu syarat saya salat itu madhep Ka'bah. Tapi sering iso dikompromekno. Nggih mboten. Lunga gugur, salatul khaufi gugur. Sering gugur kan nggih. Tapi nek eling pengiran iso gugur. Mung pancen inti salat itu demi eling pengiran. Mun sekali salah langsung dihukumi fawail. Kayak iso disepuro langsung hukume wae. Eling pengiran ngene gempa wae lho. Wong maca tasbih. Dadi gawane manusa kon maca tasbih kon ibadah ora usah ngenteni dilingno pengiran. Iki pancen amanate Allah wa makhrajatul jinna insa ilalia. Allah ngutus rasul dan sering maca tasbih. Ora usah ngenteni gempa manusa. Ora usah gempa wae kon sering muni napa? Subhanallah, macam rasul diutus. Ora rasul diutus itu napa? Watu sabbihu bukra tau. Ngantul ora ngantul urusane sampeyan. Wal malaikatu te pira-pira malaikat ya sedune nyekseni sapa malaikat akamane sira den kelan maneh. Wa kafalan cukup sapa bi Allah apane sedan nyekseni ne ala zalika ing atase mengkon-mengkono risalah. Innal ladina kafaru sak temen sing kafir billahi lan Allah wasaddu lan ngalang-alangi sapa ladina anasa ing musuh ansabilillah. Saking agama Allah dinil Islam rupane agama Islam. Oleh ngalang-alangi bikat mihim kelawan oleh nutupine alladzina kafaru na'ata Muhammadin ing sifate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hum hale utai ladina iku al-yahudu wong Yahudi. Orang yang kafir dan menghalangi ansabilillah qadal. Teman-teman nyesatno sapa alladzina kafaru dolalan baidan kelan sesat sing. Qadalu teman-teman sesat sapa alladzina kafaru dolalan baidan anil haqqi. Innal ladzina kafaru sakjane wong sing kafir billahi lan Allah wa zalamu lan dolimi sapa ladzina nabiyahu ing nabine Allah dikit madinati kelawan nutupi sifate nabi. Iku lam yakun ora ana sapa Allah. Iku liyaghfira supaya nyepura sapa Allah lahum maring alladzina kafaru. Wala liyahdiyahu. Lan ora bakal nunjukna sapa Allah ing alladzina kafaru tariqon ing dalan. Minat turu ki sing boro-boro dalan, illa tariqa jahannam, kecuali dalan neraka jahannam.
Ai tariqa tegese dalan al muaddiya ingkang nekakno ilaiha maring jahannam. Khalidina khalil langgeng kabeh. Muqaddarinal khulud tegese den bayangno langgeng. Fiha ing dalam jahannam. Idza dakhalu nalikane manjing sapa alladzina kafaru ing jahannam abadan ing dalam selawat. Wa kana lan ana apa dalika mungkon-mungkon mung kafir ning jahannam ala wahiya siran gampang hayyinan diksi gampang. Ya ayuhan nasu manusa ai ahla Makkah tegese ahli Makkah. Qad ja'akum teman-teman teko ing sira kabeh sapa rasul. Muhammad bin rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bil haqqi iklan kebenaran. Muhammad itu teko bil haqqi min rabbikum sange pangeran ira kabeh. Ya wow, cuma carane nyampeno kadang pas ora pas iki. Dadi terus dadekno dikomentari sahirun au rasdun. Waya kere kok ngomong ngono. Ya iku senine pangeran wis ngoten. Kula nu nate ngaji. Niku innahu la yastafi ayadriba masalam ma ba'u. Pangeran Allah iku ora izin gawe contoh nyamuk. Terus saiki bakteri, contoh sing cilik. Masalah ma baudotan sama fogwa, nyamuk utawa sing luwih cilik. Mergo sak dhuwure nyamuk iku maksudnya sak dhuwure dalam hal cilik. Kula nak mulang ngaji teng Kangkang sing santri-santri kula tak kan. Menungso iku ora tau bener. Selawase ra tau bener. Wedi mati perkara gempa, perkara matan. Mergo matan binatang buas. Ula yang medeni kobra dari racune ngono. Tapi pangeran nunjukno, rata-rata wong mati tak kono dokter paling ngrapati yo pinter lah. Nek wong mati rata-rata mbek kuman, barang cilik. Tapi wong tetep wedine mbek barang gede. Lan bener pangeran. Dari sapa nyamuk sak lan sak ngisore nya. Nggih boten, sampeyan anak mlungan ning alas dicokot macan tau lho. Umpama didata wong mati mbek macan sik kena diitung. Tapi nek mbek kuman jumlahe pun juta. Tapi manusa tetep wedine mbek sing gede. Kira-kira ngono. Cuma ya tetep ae sok ngerti plet-plet. Asline keliru. Nggih boten. Mulane Allah ngendikan aku iku ora izin nggih contoh nyamuk utawa sak ngisore nyamuk. Mergo nggih ngoten. Sejarah membuktikan toh akhire sing ngendhalekno alam barang-barang sing cilik. Mulai kuman, molekul sing kaya atom. Sing mbok wedeni gunung Merapi, wong sepakat gede atom. Bom atom barang cilik. Ini partikel-partikel atom nggih cilik. Sing kaitane kekuatan bom nggih saking barang cilik rupane penyakit ya saking kuman. Niku baudotan fama. Tapi wong kalah mbek hijabe, iku akhire wedine mbek wong gede. Wong mau barang gede utawa wong gede. Kowe wedi mbek presiden, wedi mbek bupati. Mbok hitung kowe bodho kowe wedi mbek presiden utawa bupati. Ora bodho. Kali Mustafa sak loma-lomane bupati paling ngekeki dhuwit Mustafa sing dadi warga, umpama kenal. Sakwise Mustafa dadi kiai. Iku paling misale lomo dikeki 50 juta. Umpama lomo dikeki 50. Wis maturun mbek bupati. Iku ora tau kaitane mbek nyawam. Mergo kowe setengah kiai gede dik 50 juta paling kebutuhan mobil atau kebutuhan gue engkek kepen nggih apik, nggih betul. Tetep nak cara diitung penting kancam sing zaman kowe nek dikei mangan kaitane kelaparan ya. Nggih betul. Nyawa ya. Jadi kalau saiki misale Romanto tak kei dhuwit 2 juta. Ya penting tapi ora pati penting. Penting dhuwit 100.000 sing taruhane pas iku mung ora payu rabi tenan ora kelar unggal. Iya lho. Hubungane ora. Lho mboten ben ro nek barang penting sering sing cilik lho nggih mboten. Jadi wong utang. Saiki Mustafa dadi kei gede, kenal Rogen dadi kei gede, kei bupati dhuwit 2 juta. Ya mungkin akeh 2 juta. Tapi tetap penting zaman Rogen nek ora diwitani beras sak kilo ramah. Ramangan lu jujur mawon. Ben roh sampean pangeran nggih barang cilik ora oleh disepelek. Man pangeran bolak-balik ngelingno barang cilik. Pama ya'mal miskola dzarratin. Khairu yara. Sarin yo miskola dzar. Wa in tak hasanatan. Innahu la yazlimu miskola dzar. Lha sampean tak latih ben dadi ahli Quran ora nuruti pikiran dhewe ae. Mau saiki tak briefing, pikiran kudu anut pangeran. Pangeran sering ngungkapno dan innahu la yazlimu miskola dzar. Allah ora bakal ngani gawe barang cilik. Wa in taku hasanata yudhaifa yu'ti miladunu ajran. Mergo barang cilik sing terlalu penting. Iku mau pasti kenal bupati atau camat. Iku wis setengah ra masalah lah urusan mangan nggih mboten. Berarti ki dikei 1 juta lah rapati nyapaati to, paling urusan engkek kan. Nyapaati zaman kuwe taruhane kelaparan utang kanca. Nggih mboten. Taruhane nyawa. Sembako. Tapi wong kena hijab, sing ngekeki sembako sawangane mok. Sembako tak pikir mok 5.000. Mergo saiki ya ambek dhuwit 1 juta. Sing diitung dhuwit 5.000 mbek 1 juta. Sajane gak ngono. 5.000 iki nilainya nyawa.
1 juta nilainya kebutuhan non primer. Kudune kan ngoten. Jadi kudu luwih regani wong sing taruhane nyawa. Nang kula nampik kanca akrab hormat. Mergo sering taruhane ku nyawa. Bojomu kelahiran ki lara tetep wong sing parku. Mana sih seneng dong, membuka gede-gede, ukuran dia sederhana. Gede-gede, seneng ada sih gede-gede. Omongan sederhana itu, kami yang sekolah daratnya dari Yaro, nggih. Inna wa la ismu sekolah darat. Di bulan ini. Lah kok menyangkut iman nggih ngoten tuh. Orang mlebu swarga, man fi qalbi miskalu dzarratin min kibrin. Sithik wae takabur gak mlebu swarga. Tapi Nabi yang ngendikan in la yadkhulun nar man fi qalbi miskalu habatin min imanin. Sithik ada iman ora mlebu neraka. Yang berku sithik sering penting. Paham ya? Sithik itu sering penting. Oh, tapi wong ngoten niku kena hijab. Roe sing budi ket. Wis repot nang. Wis kena hijab. Tobat itu. Pak Amin mongko imano sira kabeh. Bihi kelawan nabi wa sidu lan najo sira kabeh. Khairan wa apilakum kedue sira kabeh mas sing perkara antum nganti sira kabeh ing dalem. Wa intakfuru lamun kafir sira kabeh bihi kelawan nabi. Fa innalillah monggo sak temen iku tetep kedhe apa mau te apa bisa mangati ing dalem pira-pira langit lan lan bumi. Milkan apa meneh kemimpinane wa khalqan lan kedadiane wa abidan lan keperbudakan. Fala juru mongko ora bahayani ing apa kufrukum kufur ira kabeh. Wa kana lan ana sapa apa aliman udat sing pirsa bi khalqi lan kemahlukane Allah. Bi khalqi lan makhluke Allah. Hakiman tur dat sing bijak pisun ing dalam agamane Allah dihim kelawan wong akeh. Ya ahli kitab ya ahli kitab ayat Injil diksi Injil atas bojo berlebihan sira kabeh atata Jawa iki tegese berlebihan sira kabeh al-hadda ing batas. Fi dinikum dalam agama ira kabeh. Kowe iku dalam hal agama aja berlebihan. Wala takulan dong ucap sira kabeh ala kowe ngatasé Allah ilal haq kecuali omongan sing bener. Ilal qaulal haq. Bintan fi sing bersihna Allah anis syarik saking sekutonan wala dilanana. Innamal masihu Isa ibnu Maryam. Angin mesti te Masih ibnu Maryam yo Rasulullah utusan Allah wa kalimatulan kalimat. Maryam yo wong hebat. Nabi Isa yo wong hebat tapi yo ruhullah wa kalimatu. Ora nganti dadi pangeran. Alqaha ila Maryam. Numibano sapa Allah ing kalimah ausalah Allah. Tegese nyampekno ing kalimat sapa Allah ila Maryam. Wa ruhun lan dadi ruh ai ruhin tegese duweni ruh minhu saking gaweane Allah. Udifaten idofano apa roh ilahi maring Allah tasrifan krana mulyana lahu maring Isa. Roh dadi Isa untuk roh kok Allah. Iku mukti nek Allah mulyana Nabi Isa. Ora kok berarti sebagian ruhi Allah balik ning Isa niku. Iku jenenge apa? Udifa ilahi tasrifan lahu. Wale salan ora ana perkara kama za'amtum kaya oleh nyangkut sira kabeh iku rupane ibnu wa au ilahan ma'hu ta Isa pangeran sertane Allah au salah satu nuto kaping telune pangeran. Mergo li ana daruhi karena sak temene pokoke nak berlebihan mesti elek. Nani Nabi Muhammad niku kula nu setuju mek model Nabi Muhammad ana uraane. Nabi uraane wajib. Lan kula seneng ambek mazhab Nabi Muhammad. Nabi Isa kelirune kan ngeten. Mulane tetep Sayyidul Mursalin Nabi Muhammad. Paham tuh? Kelirune Nabi Isa ngeten. Nabi beliau tuh terlalu sakral. Ini sampai digambar tengene Injil. Digambaran perjanjian baru cek lama nak ditabuk pipine tengene sing kiwa dikekno. Terus ditabuk pipine kiwa sing tengen dikek kapian. Yo ora duwe bojo, nganggo barang wong moh. Wong tahu pisan turu bantalan watu ing rasa dosa. Saking wis menyatune mbok pengen. Terlalu. Ora ana premanis. Sehingga wong mitosnya berlebihan sampai darani ibnu. Wis ngono mukjizate jos. Wong urip iso mati. Iso diuripno. Wong mati iso diurip. Jadi kejodohan. Iku apik. Lha kula seneng. Misale dadi kiai terkenal donga aku rapati mandi seneng. Mergo anggere wis dadi mandi setengah sirik. Iku mau wong golek aku ora kok perkara seneng ulama ape latihan salat. Mergo terkenal dongane man. Kula lak ulama ora kena mbok bodoni. Lho tiang-tiang abangan sowan kiai kan mergo terkenal dongane mandi. Dekne wis seneng juga. Krungu dongane iku mandi terus kiai ini dilibatno. Sing disenengi ya juga iku. Nggih mboten? Oke. Cuma krungu kiai iku terkenal dongane mandi terus dilibat. Sing mbok kepingine asline kan juga. Lah nek seneng kiai krana keulamaane ra. Kiai iku roh carane salat. Aku tak takok carane salat carane. Iku bener seneng kiai krana kekiyaina. Kon salat tuh ora gelem. Utawa misale salat tetep abangan.
Nabi Muhammad itu boten. Nabi Muhammad boten purun. Mulane Nabi Muhammad niku sampai sebagian riwayat teng hadis sahih. Nabi nak di depan umum sering dahar. Bahkan Nabi itu sering menonjolkan sisi basariyah. Mulane sampai ulama ngendikan sifat amanah tabligh fatwa mesti dibarengi sifat jais al-arad al-basariyah, sisi-sisi kemanusiaan. Bahkan kowe ora siap. Wong kula nu yakin saking senenge santri teng kula. Cara kula diutang di masalah santri ra ikhlas. Nabi Muhammad malah di depan umum. Ngono kadang utange mbek wong Yahudi, karwan musuh ya. Mun sampean takokno teng tarikh dia, mungkin madun tau ndelok Mustafa sing tau ngaji. Nabi rak pas kapundhut ijek diutang teng Yahudi ya mboten digadeni baju pakaian perang. Malah wong Yahudi. Diran lho ya mboten nek sejarah-sejarah. Nabi nek ora duwe dhuwit nek tamu, Cung. Sapa sing iso hormat tamu kalau ora dipopo diumumno nang masjid. Lha iki mboten sejarah-sejarah kan. Sono sahabat kereng kek. Kula kanjeng Nabi. Bareng mulai remangsane duwe roti, jebule roti jatah anake diamuk wedok. Jadi Nabi ku seni. Kabeh ulama ijma, maksudnya Nabi itu biar tidak dituhankan kayak Isa. Jadi sebagian riwayat Nabi, aku itu trauma mbek Isa. Jadi ngetokno sisi kemanusiaan ben gak ngalami tragedi kayak Isa. Ya kok teng Jawa model kewalian tuh. Wong wis dianggap wali kabeh dianggap bener. Ngambung mega cek tutut bener. Lha kan lucu tuh santri ku wis ora malah untuk ngambung bener ora salah. Nah kowe malah. Ayo ora apa. Mergo kadung terkenal wali. Kok penak terkenal wali. Saya sampean lu bener. Nggih. Nah malah lara to sampean. Wis ora ora rasane disalahno pangeran go bener kemungka. Ora lara sampean. Nah sing ngrasakno malah enak karwan ana hisab sumbut. Teng Jawa ngoten. Lan Nabi boten. Makanya ulama kabeh mulai cilik zaman jenengan cilik nek diwari tauhid tetep Nabi gak ada al-arad al-basariyah, sisi-sisi kemanusiaan. Niku penting. Gini untuk menghentikan laju mitos, kultus dan berbagai. Mergo zaman tragedi kesultanan pun di mawon, sini mitos kultus sing kaitane meneh ambek sultane karo sultan, ambek aki sampai kerise sampai keboge sampe. Oh itu kan nganti tok dindi. Kewalian nggih ngoten, nganti tok dindi. Jenenge sing kaitane kali jaga itu. Nang Demak ana terkenal, kiai kulo jihad, ndek klambi onto kusumo. Ngono ku perburuane masyaallah. Gak terkenal ndek klambine kali jaga. Iki tok jaduk iku ndek kebulando. Mergo wae tarike. Artinya apa seputar mitos perburuane masyaallah tenan iki. Pangeran ra diburu kok onto kusumo diburu nganti ngono lha apa. Lane kula dadi kiai GPD mawon. Jenengan ra kepen gak mbok kei moh. Pangeran nak goleki onto kusumo goleki. Nak pancen mandi tenan ngene. Ki maksudno aku maksudno kowe jajal tes mandi dia. Jare baru. Oh, ya mergo terus. Mulane Nabi itu kuatur itu. Terus Nabi selalu nyono al-arad napa? Al-basari. Penting sisi kemanusiaan. Sampai Nabi itu gak ada utang Yahudi di depan umum. Sering Nabi gak ada masalah basariyah di depan umum. Bukan itu tadi sampai sanukri ukafalatan sa ila masya wonten istisna ila napa masya. Mergo penting untuk memupus di Nabi ora kaya Nabi Isa. Wali nggih ngoten, nak terlalu keramat. Engko iki nganti mitos kultus. Lha Abdul Qadir tiyang sombong. Yo hikmah nggih gedhe itu tadi. Akhirnya tiyang ono kecewaan. Khalifah wis sowan liwat perantara. Gak seneng ketemu khalifah. Ono wong sowan teng mana kok ngoten critane. Gak seneng ketemu khalifah. Khalifah tetap maksa sowan nggawa apel. Apele diper dadi gede. Gede bukan nemu. Lha cara etika syariah kan jare tamu kan mulyane kan mboten. Tapi nyatane perilaku ni Abdul Qadir mboten ngoten. Nggih mboten. Terus wa idza jalasa ala kursiyin alim. Tidak metu tamu lungguh ning kursi dhuwur. Ngomong apa? Dari mulai riyen semua wali itu tetap di tradisi kepengin setengah ngecewan. Gampangane ngoten. Gampang. Kok repot oleh nerangno. Ana hikmah. Mergo ngene nek dituruti ora ono bare.
Mbah iku terkenal dongane mandi kok sing goleki yo mulai tentara perkara kabeh tugas timur-timur ben dibacok ratet. Wong kepengin sugih, wong kepengin payu rabi, perawan ra payu rabi. Pokoke kasuse iku duniawi kabeh. Pangeran ora kedu. Lah kiai ini seneng ae badi meneng. Lha kula nu ngalami tenan, kula latihan kiai mun setahun iki. Bapak kabudut terjep. Saulan kas niku terjepan, berarti setahun. Kula diundang muslimat fatayat nggih disangoni nanti. Kula matur temu ngurus. Saiki ngeten adil. Nek kula menuruti ping 3 aku turuti. Napa? Aku gelem undang nek takok carane salat, carane zakat, wae carane hukum. Liyane ku mah. Tangan-tangan aku mbok kiai ino iku ora urusan agama. Sampeyan nak ndelok nang hadis-hadis, mesti sampeyan ngerasa salah sini. Hadis-hadis anggere sahabat takok kan, "Dulani ala amalin yuqarribuni ila Allah wa ibaiduni minan." Ya Rasulullah kula niku ulang. Barang sing dadekne kula para pangeran ngadono sampun ro. Ana sahabatnya sing takok, "Ya Rasulullah, supados kula ahli jannah pundi?" Rasulullah marani. "Ya Rasulullah, salat sing bener pundi ngene? Kena ngadeg fakabir terus maca Fatihah sumat." Kan ngoten. Dadi sangka cerita tamune Nabi niku pancen kowe tok. Nek Nabi diposisikan Nabi mergo masalah agama. Sakniki mboten. Gambar kiai setuwur tenan, mbah iku dongane mandi. Tok tenan. Presiden rono. Sifat pertamane wis ngono. Dukune Tommy. Pokoke sifat tope wis seputar ngono-ngono iku. Urusan dulu. Dona app mboten nggih urusan rezeki sensitif. Artine kula terus gedeng mboten sensitif darane kasut. Itu berat gitu. Menyangkut rezeki kula ora nyokal. Tapi itu harus dikoreksi. Harus ada ada koreksi. Itu dengan posisi kamu enggak dikiaikan. Mergo nyatane masalahe duniawi. Iku sing sowan kowe seneng sugih, ngerti nek kowe donga mati nglibatno ku. Asline dilibatno ora kowe tok. Umpama ana gunung kawi kelut ya diparani, pancen kepingine sugih. Lha niki penting ya saya ingatkan karena kita ini sudah parah. Ya, pun parah. Cara mencari Tuhan pun parah. Iki wong ngenteni roh Ka'bah, ngenteni istighfar kubro, suhro, ngenteni ana gempa, ngenteni. Kewajibane manusa tak digawe iku amal rasul jinal insya Allah ya budi. Pertama Rasul diutus ya waktu Sabtu bukro tau. Kewajiban sing prinsip-prinsip iku wah, akhire bener pangeran enggak dielingno. Akhire dielingno. Dielingno mesti gede-gede kabeh. Engi-engi. Ayane mboten ngoten ya. Nengge sampean tak warai tasbih asli orisinal king Nabi hadis sahih. Asli, ora usah ngenteni musibah, ora usah ngenteni Ka'bah, ora usah ngenteni Baitul Maqdis. Asli tasbih sing warane Nabi kan. Subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi. Kelawan maha suci Allah lan kedadian ning alam iki adada khalqi kelawan bilangan makhluk apa wae. Dadi ora rugen iso maca tasbih, ora bertobat, cek matun, cek penceng, cek ora iku makhluk Allah, tetep dadekno aku maca tasbih. Mergo adada khalqihi. Iya bener. Asli tasbih redaksi kok Nabi kan subhanallah bihamdi adada khalqi. Sak wilang-wilangane makhluk Allah. Dadi apa wae iso dadekno sampean bantu maca tasbih. Ya Nabi Daud maca tasbih sama dibarengi Ka'bah Baitul Maqdis. Dibarengi manuk ngono iki bener. Wa ta'ri sabina bil asiwal. Kanca macane tasbih Nabi Daud sinten? Manuk mek gunung iki bener. Jadi kelebihane Nabi Daud tuh maca tasbih bareng manuk. Hebat napa? Ya ora hebat nerima manuk iki. Tapi itu melatih. Jadi latihan tasbih subhanallah bihamdi ada dakhal kihi warido nafsihi wa zinatan apa arsihi wa midatan apa kalimat. Artinya mental tasbih itu harus kita bawa mulai roh makhluk sapa wae. Mulane kula niki kula cerita, mun kula nate cerita Romanto, nate cerita sinten Kang Mus dan anak kula tak jenakno tasbih perkara ngiling-ngilingan. Kula niku anggere maca, mulai alit kula niku wiridan Quran maca sabah sing juz 28. Sabah. Terus kula niku eling critane Nabi Yunus. Falaula annahu kana minal musabbihin la bisa fi batni la yaumin apa? Ibas. Umpama Nabi Yunus gak maca tasbih wis rusak. Nah, kula kan zaman akhir wis ruwet. Ruwet ora ruwet kok ngiling-ngilingan nak pangeran ngono. Anakku tak jeneng tasbih, iling-ilingan nak dunya maca tasbih. Ben ruwet ora ruwet urusane guru. Kula niku mboten kepikiran sampeyan ruwet ora ruwet, wong wajib maca tasbih. Ora urusan apa hubungane ruwet. Ora ana hubungane to nggih. Hukum ora iso rubah ambek keadaan.
Misalnya sampean saiki zina mateni wong dosa, apa terus salat itu gak wajib? Hukum ora iso rubah mek kegagalan. Kuwi eling-eling. Mergo nek hukum rubah mek kegagalan jenenge putus asa. Paham ya? Paham kan ya? Jadi asline tasbih ya ada dakhal fihi wa ridha nafsi. Jadi ada dakhal fihi. Mulane maca selawat nggih ngoten, kabeh ulama nak mari selawat ada dani amillahi wa ifdhal. Maca selawat sak aki-aki nikmate pangeran wa if. Tapi Islam pas-pasan ngenteni roh raudhah. Nemas. Ya jane ape timbang ra nangis. Tapi kesuwen ngenteni 40 tahun kelar kaji lagi nangis. Oh dene dibimbing Nabi mulai cilik, mulai mukallaf uripe dibimbing Nabi. Nangisine ngenteni bar kelar kaji kesuwen. Wah. Mbok mulai cilik eling nek opo sih? Nggih betul. Kula nate bawa kanca mondok teng Mekah langkut kula. Mbok biasa sile wae cita. Kita tau ngimpi ketemu Nabi. Jawab kula. Lah apa hubungane tak kok ngono? Wong Nabi ora wong Mekah, ya ora wong Indonesia. Nabi ku utusane Rabbul Alamin, dadi ora ana perkara. Terus piye? Nek sing Mekah sering ketemu. Oh, perasaanku sampean sering ketemu Nabi. Lah iya ora apa-apa, wong Nabi ora wong Mekah ora wong ndi. Lah iya. Lah iya. Pengiran Rasul Rabbul Alamin. Rasulnya pengirannya sak dunya lah itu. Oh Nabi iso wae nduk bidukan tok ketangga tok tintir kowe sing level butuh hukum tok mekabar. Ndarnya memang hukum harus diingatkan ulang. Fisik itu enggak boleh, dikte itu enggak boleh. Jadi kalau contohno, hukum madhep kiblat iso gugur nek salat lunga atau salat dzatil khaufi. Nggih mboten. Iku hukum madhep kiblat. Tapi hukum zikru ora iso gugur. Sekali ke salat enggak pati eling pangeran langsung dihukumi bawelul lil musallin. Nggih mboten. Kuwi neraka wel, wis salat iki darane neraka. Mereka hukum dasar sholat itu zikru. Padha hukum dasar Islam itu syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Nggih hukum berarti semoga mulai cilik Islam nggawa iku nggawa Allah, nak nggawa manusa rupane Nabi Muhammad. Soalana hukum fisik, iku nangise ngenteni roh raudhah niku hukum fisik. Tapi jangan ngenteni ini kesuwen. Yo ning didi eling pengiran, mulai terus ditutup fa inama tuwalu fasamawat maju. Waruhum minhu fa aminu mongko imanu sira kabeh billahi lan Allah wa rasulan utusane Allah wala takulan sing ngucap sira kabeh salah satu nute pangeran ku telu Allah wa isa intahu mendo sira kabeh ing dalika sing ngendarani pangeran telu waktu lan nekani sira kabeh khairan perkara luwih apik laku manungsa yen iku wae kita tauhid kudu dibina ngene termasuk binane nabi ngetokno sisi kemanusiaan nggih ngetokno sisi kemanusiaan mergo umpama nabi terlalu sok suci engko nasibe kok nabi wa utawi khairan lakum wa tauhid. Inna ma wa amsun ya wa iku ilahun pengiran wahidun kang siji subhanallah lan wa suci Allah tanjian krana bersihna lagu maring Allah. Nah sing hafal Quran mengke niku nggih ditanggleti kanca-kancane. Dadi Nabi Muhammad menjenane. Bahkan sisi niki sirine Quran. Sampeyan pun ngaji be kula tak elingno Quran. Pakanan dibakas demi ngilangno basariah. Ngilangno uluhiyah, Sampai Allah nak ngendikan wa ma arsalna min qablika illa rijalan wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la yaquluna tu'ama wa yamshuna fil asfal. Nggih mboten. Aku ora ngutus rasul illa innahum la yaquluna tu'ama. Rasul yo mangan pakanan. Wa yamshuna fil asfal mukamaku ning mergo penting. Ngetokno basaria penting. Ke kita ning masyarakat sing sekali ana wong sok suci utawa suci terus dianggap pangeran, dianggap wali, dianggap berlebih. Mulane Allah malah sering ngetokno sifate nabi sing sederhana, illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Lalu tuh nyifati Rasulullah mulya mati-matane ya mangan. Dadi kowe ora usah susah sun, dadi kiai di masalah basariah. Gak pantes kiai kok tukaran. Gak usah. Santai. Lah kula santai, kula pun kode romanto. Umpama sing ngaji be aku ora kasusku, aku susah sithik ora. Gatek. Lah misale terus rasane nyeben, apa susahe? Ora di umatku malah penak kan? Langsung mbek pangeran malah. Mbok senengi kowe malah eling kowe terus malah. Jadi penting tenan, sisi basaria itu penting sekali. Mergo bandingane kok kowe di pangeran. Mulane Nabi disebut illa innahum la yaquluna tu'ama wa yamsuna fil tahun Nabi.
Ini kula cerita sing betapa hebatnya Nabi Muhammad ngawal tauhid. Sampai awake dikorbanno. Jadi ku selalu ngetokno sisi kelemahane, paham? Sampai awake Nabi dikorbanno sering ngetokno sisi kelemahan. Aku tahu Nabi Isa ngalami sakral malah terus dianggap pengen. Nabi Muhammad itu nanti disebutno pangeran afa imata au kutila. In qalabtum ala ako Muhammad itu mau rasul. Afa imata au kutila qalabtum ala apa nak Muhammad mati terus kowe balik ning agama kafir. Nyembah Allah aja krana Muhammad. Nak krana Muhammad mati kowe balik ka sampai di Muhammad no. Di istilah umpama mati ya afa imata wak kasar. Demi ngawal tau sampai Nabi Muhammad dibaca kasar apa imata au kutil. Paham itu? Jadi iman mbek tauhid itu prinsip. Bahkan dengan pengandaian umpama Nabi ku mati atau terbunuh. Kowe kudu tetep iman ambek au. Ojo kok ngene. Muhammad mati ini dipateh. Dipateh apa? Rasul mati ini dipateh. Lha nek kowe kultus kan ngoten kan? Enggak siap kan krungu Nabi Muhammad dipateh. Padahal ngendikane umpama ngono tenan apa kowe ingkolaptum ala aku bikum. Terus Allah terus duka, "Wa may yang qalib ala akibai fala yadurru hasai." Kira nyembah aku gak paten, fala yadurru apa? Saya. Niku penting, kok tauhid itu harus dikawal. Nah, mulane kula misale ngaten, kula ngaji mbek jenengan. Niat kula kan jenengan ben sering maca tasbih. Badan niku jenengan kecewa mbek kula, mbok kasuse kula mbok jenengan. Kula nggih biasa. Apa nak kecewa mbek aku terus kecewa mbek pangeran tepo ora ana apa-apa. Lah kula lara di umat sampean apa terus ana rahmate pangeran. Apa ora kenal Nurmanto terus di umat sing YouTube. Apa ora ana apa-apa to nggih. Sampean yo misale gedeng aku kula ora ana apa-apa. Ngaji kula supaya sampean seneng pangeran. Sampean gedeng aku betul iso gedeng pangeran. Ora ana apa-apa. Sampean tampur tutuk masuk Gus Pak ngalim mung salah ora tak nut. Tak nut pangeran yo sampe to sampean ngoten. Lah kula nggih ngoten. Gus niku santri wani jenengan. Ya ora ana apa-apa, wanine dene ora ana pengaruh. Lah semare nguring-nguringan kowe di hadun nafsi. Kowe tersinggung. Santri ora nurut kiai ini. Lah kowe yo di hadun nafsi kowe penem kiai ini ideal. Gak ada salah blas. Tujuan apa? Kuwi ben kowe kondangan macam di kiai top. Sing kepengin aku ora aku gitu. Nah aku ingin ngakoni besar ya kula gitu. Di manusia seneng ada sing top. Padahal bedino ngaji wa khuliqal insanu doi. Berarti itu kepingine sing top kok piye. Bener paling ra top. Ada kurang ajar. Subhanahu wa ta'ala wa yakun hanta ana kula Gusti wa ala tunana Gusti wa ma'ati perkara bisa mawati wa fil ardi. Pakafalan cukupi sapa apa apane wakilan wa kafalan nyukupi sapa dipe Allah apane wakilan dat sing dipasrai syahidan ala dari malam. Kalau sesuk mun wangsul. Mun mboten salaman kok biasane Mas-mas. Tenggarian ke sini. Ngamar jangan. Suwe-suwe. Ayo. Masjid. Bener Pak? Ya bener. Pun mati.